Bismillahirrahmanirrahim. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamlikus sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbirul amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Fadzalikumullahu rabbukumul haqq famadza ba'dal haqqi illa dhalal fa anna tusrafun. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong akeh, lagu maring kufar. Man utai sapa iku yarzuqukum, iki iso paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh. Man te sapa iku yarzuqukum, iku iso paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh minas sama saking langit. Bil matori lan anane udan wal ardi lan saking bumi bin nabati kelawan anane tanduran. Aman ana ta wong yamliku kang miliki sapa man as-sam'a ing pengrungon bimaknal asma lan nggo maknane pira-pira pengrungon. Ai khalqaha tegese gawe ning asma. Wal absara lan pira-pira peninggalan. Waman lan utawi sapa yukhriju iso ngetokno sapa man al hayya ing barang sing urip minal mayyiti saking barang sing mati. Benda sing hidup minal mayyiti digawe saka benda sing mati. Wa yukhriju lan ngetokno sapa Allah al mayyita ing barang sing mati minal hayyi saking barang sing urip. Wa may yudabbirul amr. Waman lan utawi sapa yudabbiru iso ngatur sapa man al amra ing urusan. Bainal khalaiki antarane pira-pira makhluk. Fasayaqulu napa mongko bakal ngucap sapa anak sapa wong akeh Allah utai pencipta ya Allah ya Allah. Fakul afala tattaqun. Fakul mongko ngucap sira Muhammad lagu mare wong akeh afala tattaqun ana ta ora padha takwa sapa wong akeh ing Allah. Fatuk minuna mongko dadi iman sapa sira kabeh. Fadzalikumullahu rabbukumul haq. Fadzalikum mongko te mengkono-mengkono zat sing nglakoni kabeh, sing menciptakan kabeh. Ayil fa'alu tegese zat ingkang nglampahi, ingkang nglakoni di hadhil asya'i maring ikilah pira-pira perkara. Utawi zat sing paling gawe perkara kabeh iku Allahu ka Allah, Rabbukum kang dadi pangeran sira kabeh. Al haqqu ingkang nyata, ingkang wujud tenan. Aisa bitu tegese zat sing abadi, sing wujud tenan. Fama ba'dal haqqi illa dhalal. Fama mongko ing apa ba'dal haqqi sause barang hak. Sause anane Allah sing hak ora ana liya illa dhalalu kecuali kesesatan. Istifham takririn utawi dawuh fama ba'dal haqqi istifham takrir. Ele sategese ora ana ba'dal sak liyane Allah apa kowe rupa liyane ad-dhalal. Paman mongko tisapane wong atau aku nyalai sapa man at-tariqa ing dalan. Faman mongko tisapane wong akto aku nyalai sapa man al-haq ing barang hak. Wa wa di barang hak ibadah wa iku kemampuan ning Allah atau menghamba ning Allah. Wa qa'a mongko tumiba sapa man fit dolali ing dalem kesesatan. Fa anna tusrafun. Fa anna mongko hale kaya apa kaifa hale kaya apa tusrafuna dening ngono sapa ngakani iman sing iman. Ma'a qiyamil burhan sertane jenenge pira-pira dalil. Kadzalika kaya mengkono-mengkono kabeh kama sarfa kaya oleh nggokno sapa Allah haula ing mengkono-mengkono wong akeh ning imani sing iman. Haqqat dadi nyata apa kalimat rabbika, apa titahe pangeran sira Muhammad. Alal ladzina fasaku. Ning gone wong sing fasik, kafaru tegese kafir sapa ladzina. Wa ya te kalimat rabbika la amla anna jahannam bakal ngebae ingsun jahannam ing neraka jahannam ayat. Aulia utawa te kalimat ngene annahum la yu'minun annahum sak temne wong akeh la yu'minun ora gelem iman sapa wong akeh. Kul ngucap sira Muhammad hal min syurakaikum may yabda'ul khalqa summa yu'idu. Hal min syurakaikum ana ta iku saking wong mitra-mitra sira kabeh utawa sekutonan-sekutonan sira kabeh. Man te ana wong yabda'u kang iso menciptakan sapa man ngawiti sapa man al khalqa ing penciptaan. Sumayu itu mongko nuli iso balekna sapa man ing al-khalqa. Qulillahu yabda'ul khalqa. Qul ngucap sira Muhammad Allahu ta'ala yabda'u iso ngawiti sapa Allah al-khalqa ing kejadian. Sumayu itu mongko nuli balekna sapa Allah ing al-khalqu. Fa anna tufakun. Fa anna moko hale kaya apa tufakuna den inggono sira kabeh. Tusrafuna tegese den inggono kabeh an ibadati saking nyembahane Allah ma'a qiyami dalil sertane jumenenge dalil. Qul hal min syurakaikum may yahdi ilal haqq. Qul ngucap sira Muhammad hal min syurakaikum ana ta setengah saking sekutonan-sekutonan sira kabeh. Man te wong yahdi kang iso nunjukno sapa man ilal haqqi maring barang hak. Binas bil hujaji kelawan ndirekno utawa nganakno pira-pira hujah argumentasi wa khalqil ihtida'i lan gawe petunjuk. Qul ngucap sira Muhammad Allahu yahdi lil haqq. Allahu te Allah yahdi ku nunjukno sapa Allah lil haqqi maring barang sing wujud, sing nyata, sing bener. Afaman ana ta te wong yahdi kang nunjukno sapa man lil haqqi maring hak wa man iku Allah Allah. Iku ahaqqu luwih berhak yuttaba'a ento den nut sapa man. Aman dibanding wong la yahdi, aman la yahdi dibanding wong sing ora iso entuk petunjuk sapa man. Yahdi tegese ora iso ngekeki petunjuk sapa man illa ayyuhda kecuali den kei petunjuk sapa man. Ahaqqu ayyuttaba ana ta utawi wong sing la yahdi iku berhak dinut. Istifham takririn ku istifham takrir nggo ngukuhno hukum atau bikin lan taubih melehno. Ail awalu tegese sing awalu ahaqqu wa hak. Fama lakum kaifa tahkumun. Fama lakum mongko ora ana iku duwe sira kabeh kaifa hale kaya apa tahkumuna iku ngukumi sira kabeh. Hadal hukma ila hukum al-fasida ingkang rusak. Minit tiba ima sanging anut perkara. Layak iku kang ora layak, ora berhak, ora pantes apa ittiba apa den nutima. Wa ma yattabi'u aktsaruhum illa dzanna. Wa ma yattabi'u lan ora anut apa aktsaruhum subhanallah. Sapa aki-aki wong akeh ibadatil asnam ing dalam nyembah berhala illa dzannan kecuali mok prasangka tok. Nyembah gambare dhewe maksudnya. Khaitu qalla sekira anut sapa wong akeh ing dalam ittiba nggih. Ittiba fi ibadatil asnam aba'ahum ing bapak-bapake wong akeh. Inna dzanna la yughni minal haqqi syai'an. Inna dzanna sak temene anane dzan prasangka iku la yughni iku ora iso nyukupi apa dzan, ora iso mencari apa dzan minal haqqi saking barang hak syai'an babar pisan. Fima ing dalam perkara al matlubu kang utahe barang sing disupri minggu sanging ma iku al ilmu iku ilmu. Inna wa satuna awal alimun dat sing pirsa bima lan perkara yaf'aluna kang nglakoni sapa ngakeh. Fa yujazi mongko males sapa Allah ing wong akeh alihi ing atase mah. Wa ma kana hadzal Qur'an lan ora ana apa ikhlas Qur'an iku ayyuftara yen to den gawe-gawe sapa apa Qur'an iftiraan lan gawe-gawe min dunillah saking tamung libatna Allah, ghairi tegese saliyane Allah. Walakin tasdiqal ladzi tetapi ne Qur'an benerno kitab. Baina yadayhi kang sedurunge Qur'an minal kutub sing pira kitab. Wa tafsilal kitab bilang sing merinci isine kitab-kitab dhisik. Tabyini ma tegese sing jelasno perkara katabahu wa kang nulis hu ing mas sapa Allah al ahkam sing pira ketentuan wa ghairi halan yani ahkam. La raiba fi ora ana kemaman mujud syakka tegese ora ana kemaman mujud di dalam kitab mir rabbil alamin saking pangerane wong sak alam kabeh. Muta'alliqun bi tasdiq au bi unzila al mahdufi kang kedua. Wa quri'a lan den waca kok ngene bi raf'i tasdiqin wa tafsilin berarti tasdiqul ladzi baina yadayhi wa tafsilul kitab. Bi taqdiri wa lan nakdirno wa. Am yaquluna iftara balik komentar sapa kufar iftarahu gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran ikhtalaqu tegese ngarang ing Quran sapa Muhammad bin Muhammad. Nak pancen Muhammad ngarang Quran ku ngucap sira Muhammad fa'tu bi suratin misli. Mongko nekakno sira kufar bi suratin lan sak surat mislihi kang sepadane Al-Qur'an. Fil fasahati ing dalam kefasihane kesusastraan ini wal balaghati lan balaghah ala wajhil iftira ing atase dalan gawe-gawe. Fa innakum mongko sak temene sira kabeh wa arabiyyun niku wong bahasa Arab kabeh. Fusoha utur fasih-fasih kabeh mesti sepadane itu. Wa ulan ngundang sira kabeh anati krana njaluk tulung alih ing atase anane Quran man ing wong. Istata'tum kang mampu sira kabeh min dunillah sing saliyane Allah ghairi saliyane Allah. In kuntum lamun ana sira kabeh iku sadiqina bener kabeh. Fi annahu ing dalam sak temene Quran iftira gawe-gawe. Falima falam yakdiru mongko ora kuwasa sapa wong akeh ala zalika ing atase mengkono-mengkono khalqil Quran. Qala dawuh sapa wa ta'ala bal kadzabu balik mendustakan sapa kufar bima kelan perkara lan usi tukang ora iso ngliputi sapa kufar kang ora iso nguasai sapa kufar. Bi ilmihi kelawan pengetahuan Quran ayil Quran. Walam yatadabbaru lan ora iso angen-angen sapa kufar ing Quran. Walam ma ya'tihim ta'wilu. Lan urung teko ing wong akeh apa ta'wilu, apa penjelasan utawa akibat utawa napa implementasi isine Quran kados azab nih. Akibat ma tegese akibat perkara fi kang dalam Quran lan wa'id ancaman. Kadzalika yuka mengkono-kono kabeh kadzalika takdzib kadzab mendustakan sapa alladzina wong akeh min qablihim saking sedurunge kafir Mekah. Gorono rusulahum ing pira-pira utusane wong akeh, utusane nas. Fandzur mongko angen-angen sira kaifa kana kale kaya apa ana apa akibat dzalimin, apa akibate wong sing zalim. Bitakdzibi rusuli kelawan gorono rasul. E akhir amrihim tegese akhire urusane wong akeh minal halaki saking kerusakan. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono kabeh tahliku bakal rusak utawa tuhlaku bakal rusak sapa haula sapa mengkono-mengkono wong akeh. Wa minhum may yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Wa minhum lan wis setengah penduduk Mekah man utawa wong yu'minu kang iman sapa man bihi kelawan Quran li ilmillah krana bersane Allah dzalika ing mengkono-mengkono iman minhu saking ikilah Allah nggih. Wa minhum lan wis setengah saking wong akeh man utawa wong la yu'minu kang ora iman sapa man bihi kelawan Quran abadan ing dalam selawase. Wa rabbuka te pangeran sira Muhammad iku a'lamu dat sing luwih pirsa bil mufsidina kelan wong sing gawe kerusakan tahdidun lahu. Utawi iki dawuh iku ngekeki nglulu cara Jawa. Lagu maring kufar. Wa in kadzabuka lamun gorono sapa kufar ka ing sira faqul mongko ngucap sira lahu maring kufar li amali. Li tetep kedue ingsun amali te amal ingsun walakum lan kedue sira kabeh amalukum te amal sira kabeh. Ai likullin tegese saben-saben suwiji jazau amalihi utawi piwalese ngamale kullin. Antum te sira kabeh kufar bariuna wong sing terbebas kabeh mimma sing perkara a'malu kang nglakoni sapa ingsun. Wa ana uta ingsun bariun ku wong sing terbebas mimma sing perkara ta'maluna kang nglakoni sira kabeh. Wa hadza utawi iki mansukhun ku jenazah bi ayat sayf lan ayat wajib perang utawa bi ayat sayf lan ayat jihad. Pun kula terangno iki, niki sak paket kalian wingi, mulai ayat napa masalah ashabul jannah ini, masalah Qul may yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamlikus sam'a wal absara wa may yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa may yudabbirul amr. Fasayaquluna Allah. Sampai ayat qul hal min syurakaikum may yabda'ul khalqa napa tsumma yu'iduh. Wingi pun kula terangaken ya, sifatnya Allah sing pertama dikenalkan tenggene manusa niku sifat khalaqa. Jadi pertama Quran turun niku ngangge sifat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Artosipun sifatnya Allah yang pertama dikenalkan sebelum sifat-sifat yang lain, sifat bahwa Allah itu zat pencipta. Jadi niku gawe langit, gawe bumi, gawe manusia dan sebagainya. Allah itu zat yang pencipta. Tapi kemudian yang menjadi tragis, menjadi ironis, setelah Allah itu menciptakan manusia. Karena manusia itu punya pemikiran, akhirnya punya khayal, punya apa? Khayal. Nah, manusia secara naif ternyata dalam mencari kebenaran itu dipandu oleh khayalnya, bukan oleh fakta-fakta yang mereka alami. Ini rumah tenan. Jadi kula balik-balik matur, ketika Kanjeng Nabi dadi nabi cerita, wong sok ben ditangekno saka kuburan. Iku tiang-tiang kafir itu tenggene asbabun nuzul kathah sing beto tulang belulang yang sudah membiru, sudah napa? Membiru. Terus diremes. Karena sudah lapuk diremes niku hancur. Pas hancur disawurno ning wajahe Muhammad. "Mas, iki lho tulang ini iki lho hancur sing jare kowe sampean tangi men pernah. Kowe ku aneh, Mas. Tulang di napa diremes wae iso hancur kok jare kowe sampean iso tangi napa? Meneh. Kowe pancen wong aneh, Mas. Pikiran yo aneh, sing mbok omongno nggih napa? Aneh." Setelah manusia punya pemikiran, tahu betul orang tanpa kepala tidak bisa hidup, tanpa jantung tidak bisa hidup. Mereka mengira itu satu pengetahuan, padahal itu satu khayal, satu pemikiran yang naif, satu pemikiran yang bodoh sekali. Mulane Allah ngajari Muhammad, wong-wong kafir omong ngene, Mas. Nak tangi sangka kubur, balung iso tangi meneh iku mokal. Balung sing wis dadi lemah iku mokal tangi meneh. Aneh. Luwih aneh wujud sing saiki. Jadi wujude kula sampean sing ngaji ning kene luwih aneh timbang tangi saka kubur. Karena tangi saka kubur piye wae iku wujud sing sakwise ana materi, ya rupa-rupane tulang belulange sampean sing saiki hancur, tapi piye wae ana materi, ana bahane. Kudune ba'ats iku luwih aneh sing saiki, wujud saiki luwih aneh. Misalnya kalau lahir tahun 70, zaman tahun 60 saya di mana? Sampean saiki sing ngaji kula rata-rata lahir tahun misalnya maksimal tahun 50. Zaman sampean tahun 20 di mana? Sekarang tahu-tahu kita wujud, kamu kok tidak pernah menyoal wujud sampean yang sekarang? Mestinya ke protes ke Pangeran ini, "Gusti, kalau ujug-ujug wujud asal usulnya piye? Wong aku ya ora melok karep wujud." Akhirnya wong-wong kafir sing cerdas, wa minhum may langsung iman. Berarti logikanya Muhammad luwih waras timbang logikane wong edan-edan. Jadi wujud sing saiki luwih mokal timbang wujude tangi saka kubur. Tapi kenapa wujud kamu yang sekarang kamu terima? Mestinya luwih mokal. Luwih mokal, kowe ra duwe karep wujud. Bagaimanapun setelah kamu wujud ada kontribusi yang berupa wujud kamu. Paling enggak terjadi material. Ada bahannya, ada tulang, ada jantung, ada hati. Terus saiki rusak. Dikembalekno meneh dhewe ana bahan. Mestine sing luwih mokal yang wujud sing saiki iku. Yaiku kowe ora asal usule, ngerti-ngerti napa? Wujud. Ngerti-ngerti apa. Lalu kenapa kamu tidak menyoal ini lebih mokal ketimbang ba'ats? Lha iku sing diajar Quran, Nabi mesti fatona. Ini disebut wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum aidza mitna wa kunna turaban wa inna lafi khalqin jadid. Sama-sama aneh. Nak tangi saka kubur ku aneh mergo wis rupa tulang belulang sing hancur, luwih aneh meneh wujud sing saiki. Yaiku ana wujud badal adam, ana wujud saka ora. Kudune iku sing dianggap luwih. Tapi kenapa keanehan ini kita terima? Mergo kok tinggal mangan, tinggal turu, rokokan, kok tinggal golek utangan, bulet, terus malah selingkuh macam-macam, ngerti-ngerti wujudnya. Nah, bareng wis uripe wong poya-poya tok sawane wujud dadi pemikir. Bento ngaku dadi pemikir. Mana dari Quran manusia itu tak gawe, tak gawe akal. Jebule faidza huwa khasimun mubin. Jebule kok tukang paya itu, tukang bantah, ora roh jundrunge ujug-ujug napa? Mbah. Ora asal usule ujug-ujug napa? Jadi kowe nak ngandani Pangeran, "Gusti, ya mokal wong dadi balung hancur lebur kok tangi meneh." Luwih mokal wujud sing saiki. Kalau acuan mokalnya karena tulang belulang yang sudah hancur bisa kembali lagi, harusnya itu lebih mokal lagi wujud kita yang sekarang. Karena tampak mati. Manusia mesti bodho, yang tidak pinter-pinter wong. Niku ning ngarepe Kanjeng Nabi tetep ketok bento. Mergo Kanjeng Nabi pada tingkat mukasyafah tauhid dan kecerdasan tertinggi. Sementara tak cerdas-cerdas wong Yahudi jenenge aqlun tsani. Dia hanya berpikir pada level kedua. Kalau nanti ngaji teng mriki cerita, sak pinter-pinter manusia itu mesti berpikir bil aqli tsani, dengan akal yang kedua atau kejadian yang kedua. Sing iso berpikir akal awal itu hanya Nabi. Paling lama kaya kula rada ketularan niku. Niku rada cek waras, kaya kula waras karena baca Qurannya banyak, baca hadisnya napa? Banyak. Pakai akal kelas awal, level napa? Apa? Tapi nak wong cerdas lah, sak dunia paling cerdas lah, asal tidak Nabi, itu mesti berpikir pakai level napa? Kedua. Contoh yang terjadi ini, Nabi dengan ketauhidannya, ini kalau buatan gawe-gawe, ada riwayat hadis sahih. Nabi dengan kecerdasannya, dengan tingkat mukasyafahnya, dengan tingkat tauhidnya, beliau ngendikan la adwa, tidak ada penyakit menular. Wong Yahudi seneng. Ana unta gudiken, ana unta waras, dijejer unta sing gudiken. Walhasil wonten unta yang punya penyakit apa, kudis atau apa. Sono unta waras dijejer, malah gudiken. Seneng wong Yahudi. Sahabat-sahabat diundang, Nabi mulai gendong, jadi ora penyakit menular. Iki unta iki waras. Tak jejer sing kudisen dalam apa? Kudis. Berarti Nabi duwe itu tenan. Muni ora penyakit napa? Menular. Nabi diceluk, zaman teng Medina kan masih 50-50, orang Islam juga kuat, orang Yahudi ya juga napa? Hanya Nabi diceluk. "Mas, jare ora penyakit menular. Iki unta waras, tak jejer unta gudiken kok malah apa? Gudi." Ya Nabi tenang aja, enak tadi. Fama yujarribul awal. Nah, pancen ana penyakit menular, sing kena kudisen pertama itu ketularan sapa? Sing mbok bahas kok unta kedua ketularan budi gede, ya unta pertama lho ketularan sapa? Iya, Mas, yang pertama ketularan sapa? Saiki nak kowe muni ana penyakit menular, flu burung menular. Lah ya flu pertama ya ketularan. Ketularan apa? Sapa? Jadi sing tak maksud ora penyakit menular, penyakit yang pertama. Iku mesti ketularan terus. Ya nek iku kok Pangeran. Ya padha sing kedua iki ora ora menular ya kok Pangeran. Saiki buktekno, apa semua unta sing waras mbok jejer mesti ketularan? Sekarang kalau flu burung menular, penyakit malaria menular. Kalau betul mesti menular, dokternya ketularan kabeh ora usah diobati. Nyatanya ono sing ketularan, ono sing ora. Artinya secara teori potensinya tetap 50-50. Artinya di alam ini gak iso digeneralisasi, gak iso dimasalno. Paham? Lah Nabi ku roh tenang macam waras. Maka cara berpikir al aqlu apa? Mulane kula bolak-balik matur, nak ana wong pinter muni nasi itu basi, itu mesti berpikir dari level kedua, karena wujudnya nasi dia berpikir bahwa nasi itu basi. Kalau permata tidak basi, karena permata itu tidak basi. Tapi kalau Nabi cara berpikir tidak begitu. Cara berpikir Nabi itu tidak itu melihat nasi atau permata. Bahwa nasi itu diciptakan Allah sebagai nasi. Ya sudah. Karena diciptakan sebagai nasi, ya dia bisa basi. Tapi suatu saat kalau mau menghendaki di luar apa penciptaan yang lain, ya silahkan tidak basi. Sehingga sifat basinya nasi itu karena desain awalnya Tuhan. Bukan karena nasi punya sifat nopo. Mulane sampe rada kaget nek ana cerita teng kitab-kitab niku. Zaman sedurunge Qabil mateni Habil. Niku laut tidak asin. Macan dolanan mbek kidang. Cerita-cerita teng kitab-kitab kuno kan. Terus pakanan buah-buahan tidak basi. Pakanan mulai basi itu angkatan Yahuda, Bani Israel. Niku mergo dipengen nyimpen makanan, kados ora oleh nyimpen buah-buahan. Bani Israel dakek tetep nyimpen kuwatir gak mangan. Akhirnya Allah malah nekdir pakanan napa? Malam. Sampai jangan janggal dengan cerita-cerita gitu. Sampai mesti sekarang janggal, wong nasi kok tidak basi, pisang kok tidak basi. Tapi kalau orang dengan logika tauhid tetap tidak janggal. Kalau kamu janggal nasi, nasi itu tidak bisa basi, itu janggal. Wong jenenge sego ora iso mampu. Nah, cara wong tauhid ya penak. Lah kenapa watu mbek apik nek ora mampu? Karuan watu kok mampu. Lah ya kok watu sebab ora mampu ku piye? Ya sebabnya yen ana bahan sing mari mampu. Lah nek nasi ana bahan mampu. Lah ya kok iso ngono asal usule piye? Ya pancen digawe ngono ya, karek sing gawe. Urusan rumusnya kuncine kan karek. Lah nek karek sing gawe, saiki sing gawe takoki kono, kepengen ngrubah ta ora? Lah nek Allah kepengen ngrubah ya ben nyatane tahu Allah gawe pisang buah-buahan tidak mampu. Era Bani Israel nembe napa? Lah nek kadang delok Discovery, mokal-mokal sithik ta ora ora masuk akal. Dari dinosaurus saiki dadi ngene, bahkan banyak dulu yang hewan darat karena evolusi saiki dadi hewan apa? Laut. Itu mungkin sekali, secara teori agama pun mungkin sekali, karena Allah punya tradisi masku. Masku itu merubah kejadian. Misalnya begini, dalam kitab-kitab itu diterangkan Nabi Adam itu tingginya 600 piro, berarti sekitar 30 meter. Logikanya gampang, saya itu meyakini kalau dinosaurus itu besar, tapi sapi ya besar, kambing ya besar. Kalau Nabi Adam itu tingginya 30 meter, itu logikanya sapi atau unta itu harus 25 meter. Karena kalau sapi zaman Nabi Adam kayak sapi sekarang, kayak Nabi Adam numpak tikus. Paham ya? Loh ini jelas, logika agamanya jelas. Ada riwayat bahwa Nabi Adam tingginya 30 meter. Di dalam bahasanya Nabi, sitina nopo zero. Padahal saat itu tunggangannya manusa yo unta yo sapi. Logikanya kalau orang tingginya 30 meter, tunggangannya minimal 20 meter. Kalau sapi yang sekarang, iku mesti nak wong 30 meter kalau wong numpak tikus, sampai numpak nopo? Mokal nopo? Artinya kalau orang tingginya 30 meter, tentu desain sapi, jaran, dan sebagainya, ya seimbang. Polanya seimbang. Kalau sekarang kita terpaut dengan sapi sekian senti, ya dulu hanya sekian senti, yang kira-kira tetap layak ditumpang. Apalagi secara teori bahwa katanya itu minyak bumi dan sebagainya itu dari fosil. Lah, nek sapi ini kok saiki kok tikus-tikus fosil wis entek minyak, mergo mesti titik. Mesti apa? Lah, nek sapi ini kok gede-gede kan awet. Karena fosilnya besar. Yang jelas dalam tradisi kitab-kitab samawi, Allah punya tradisi masku. Meskipun bukan masku yang kayak teori evolusi Darwin. Kalau nak kaya evolusi Darwin berarti saya itu wis ora kethek, wis dadi manusa kabeh, Pak. Pak. Kalau yang dulu saja bisa evolusi jadi manusia, kudune saiki wis. Lalu mau cerita, teng daerah kula rak fanatik santri. Jadi jenenge ning daerah kula wong paling dihormati ya kiai. Bareng gurune SMP cerita evolusi apa? Darwin, kalau manusia jadi kera, sak kelas metu kabeh. Mau Pak dolan kethek. Nak bapak yakin musa kok kethek ya bapak wae turunan kethek. Kula boten. Sak kelas metu kabeh, mau Pak dolan kethek. Gurune kakak ya akhirnya tuan kiai. Pak Yai, kula nerangno teori ilmiah kok metu. Lah iya, ilmiah liyane ya kena muni manusa turunane manusa ra kena. Lha opo muni manusa turunane kethek bareng. Golek ilmu kok sing resiko. Sak kelas metu kabeh. Pak, kita ini bangsa manusia, nggak mau diajar bangsa apa? Kethek. Tapi maksud itu memang ada, perubahan-perubahan itu memang ada. Buktinya Nabi Adam itu tingginya 60, napa? 60 istilah Nabi sittina napa? Berarti logikanya ya gitu terus. Nah, sittina dziro'an kira-kira semongko zaman itu sepiro, kelapa sepiro. Ya itu mau. Nah, kuapane padha mek kelompok saiki kok Nabi Adam mangan warneng, berarti kok mangan kacang napa ta? Berarti kok muntal telo. Tentu ya kira-kira polanya sama dengan tingkat tafawut selisih kayak kita sekarang dengan sapi, kita sekarang dengan kuda. Paham? Kalau masku itu bisa terjadi, kenapa kita tidak berpikir bil khalqil awal? Afa'ayina bil khalqil awal? Dalam surat Yasin ansha'aha awwalan apa? Mas. Lalu kalau bolak-balik matur. Quran itu begitu bangga kalau nyifati Allah dengan sifat yabda'ul khalqa, yang memulai menciptakan. Ansha'aha awwala marrah. Afa'ayina bil khalqil awal. Jadi penciptaan awal itu yang menjadi masalah. Lalu kalau ini cerita, masalah pornografi kalau cerita. Kalau secara teori fikih, orang buka aurat itu pasti melahirkan sah. Itu hanya teori syariat. Kalau teori hakikat tidak bisa. Kalau bolak-balik nonton. Sekarang orang Afrika udo, ning ngarepe ruhin tetap mlayu. Padahal itu buka aurat. Karena apa? Desain awalnya orang Indonesia didesain tidak dapat dengan jenis perempuan Afrika, meskipun mereka telan. Karena kalkul awalnya beda. Tapi kalau kita secara syariat akan bilang, wong nak buka paha payudara mari syahwat. Nah, itu jenis sudah pemikiran kedua. Sebenarnya kalau kalkul awal ya Allah terus. Oh, ya tapi sopo yang waras terus gitu kan enggak ada. Wong kita sing mukmin sering gak wah. Rong kula sering latih awak kula piyambak. Misalnya kula butuh duit. Butuh duit 1 juta misalnya. Kok butuh tenanan itu tak latih tenan. Ya kok aku kok goblok, kok butuh duit 1 juta kok tenanan. Podo-podo butuh tenanan ambek oksigen, ambek bumi. Mau ora 1 juta cek urip. Aku ora 1 juta jek bumi ora masalah. Jek oksigen ora masalah. Akhirnya terlatih untuk mengadili betapa tidak seriusnya duit. Tapi kowe kan biasa rawan. Oh, urip tanpa duit sumpah. Lah, nek urip tanpa duit sumpah, misalnya tanpa bumi jadi duit lho apa? Tanpa oksigen jadi duit, apa? Sebetulnya tauhid itu bisa dilatih, bisa diadili lewat fakta-fakta di sekeliling kita. Bahwa yang lebih mendesak kita butuh oksigen, butuh air, butuh bumi, butuh apa. Tapi kan utang mesti berhijab. Dasar dulu tangan bank, malah tidak ber. Lah ngono ngaku cerdas. Kiai-kiai sing bertauhid aman sujud. Saiki yo ono sujud wong goblok. Dunya dhuwit iku dua du. Lalu kalau nak ono tokoh kena kasus pilkada karena dukung calon yang bisa bayar, itu muga sepuro Pengeran. Kurang ajar kabeh. Lalu berkali-kali diuji Pengeran itu. Saiki wong wong ngrasa duwe dhuwit iso tuku napa? Tuku napa? Suara. Mesti ngrasa mesti napa? Lah, calon-calon sing bener-bener ra duwe dhuwit mesti ra dadi. Kulo sering ditakoki. Lah iya lho, Gus. Wong karuan ra dadi kok misalnya jenengan dukung. Aku ora dukung sing ora dadi. Aku ora dukung sing ora dadi, ora dukung sing dadi. Mau aku ora percaya gitu. Nah, tapi kan misalnya jagone jenengan, ya aku ora merasa kalah. Ya, tapi kalau orang kalah, aku ora ngakoni hukum dunia, aku ngakhirat terang dunia. Nak kowe sok ben milih pemimpin krono duwe, iku sok ben disiksa ning neraka. Berarti akalmu akal sing kalah. Wong kowe milih keputusan sing diakibat ben kowe mlebu neraka. Kemanusiaan kamu sudah kalah mulai sekarang. Lah, aku tuh kalah jago bodoh ada di bupati, tapi nak kemanusiaan kamu sudah kalah mulai sekarang. Karena kamu milih sesuatu yang berbahaya sekali bagi masa depan kamu. Yaitu sebenarnya meriang. Wah, kok terus tenanan lho. Lah, aku barani bodoh, aku akhirnya tenanan ngetokno pinterku. Lah, kowe mulai apa lah padha bodohnya, aku malah ngetokno bodohku, salah pengen ngetokno pinter. Nah, aku terpaksa ngetokno pinterku. Aku iku wis koyo umume wong. Aku wis dadi ulama wis gelem koyo umume wong ning dalan-dalan saya aku. Rumah aku ora gak tau ngetokno ngalimku. Malah iku ngetokno pinter. Yang akhirnya terpaksa ngetokno pinterku. Itu mesti kalah, aku tuh sering maca Quran, aku aja luwih waras timbang kowe. Jika kamu berpikiran, yang penting nilai yang menang karena uang. Oke, jago kamu menang, tapi kemanusiaan kamu, rasionalitas kamu kalah kamu sebagai seorang mukmin. Karena kamu memilih sesuatu yang jelas-jelas bahaya bagi masa depan kamu. Mungkin percaya kita, kecuali ke awal-awal PKI, ATI, tidak percaya kita. Paham ya? Gak masalah. Jadi saya bukan nakut-nakuti, ini hukum. Aku udah mulai itu, wah, ben, cara MUI haram Allah. MUI hanya bisa fatwa untuk orang apa, modal ngalimnya tidak bisa fatwa. Dan ketua MUI dari Bakulo, padahal itu Bakulo. Di salim itu dari Bakulo. Jadi nak salim wajibno itu, nambah wajibno putu itu jadi wajib. Tapi atas nama MUI itu wajib. Ke sesama orang alim tidak boleh saling mengganggu. Kemanusiaan kita yang kalah, rasionalitas kita yang lho, kula nak butuh duit teman-teman, saya sebagai manusia butuh duit. Tapi rasionalitas saya kalah. Kenapa saya tidak lebih butuh sesuatu yang mendesak saat ini, yaitu oksigen, bumi tempat kita berpijak, dan semua sarana-prasarana yang mendesak kita butuhkan, kayak air, kayak oksigen, kayak apa saja. Tapi kenapa kita tahu-tahu mendewakan makhluk sing jenenge itu? Berarti kan Anda menomorsatukan sesuatu yang sekunder mengalahkan sesuatu yang primer. Bagaimana Anda sebagai orang yang punya akal kalau cara berpikir mendahulukan sekunder mengalahkan yang primer? Ngono kok ngaku pinter. Ya kok isih urip ning bumi. Lha iku cara Quran ku koyo mayit mual mlaku. Maksude wong ngono-ngono iku mayit mlaku. Yo ngaku pinter, ya kadang dokter, kadang ulama, kadang profesor. Mulane kasus ayat ini إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة. Sumari itu gue itu jadi pikiran tuh lalit itu gara-gara seneng apa? Karena cara berpikir pasti kena hijab. Lah, kula alhamdulillah rapati kena temen-temen. Paham ya? Misalnya contoh kula nggih kaya umumnya wong, artinya ya umumnya wong. Kula di kasus yo seneng. Ben untuk gagah urip kenapa? Kulo nu berkali-kali diingatkan, Gus, milih jago sing mesti menang, aja milih sing kalah. Zaman saiki opo duit. Saya bilang, saya itu ya seneng duit. Saya disuap juga mau, saya ada orang suci mau. Saya bukan orang suci sama. Tapi aku tak perlu nganggo logika kan. Lah, nek disuap tak jenengan gelem. Lah, mergo nek duwe iku ning aku isih manfaat, ning kowe luwih gentuk. Ora kok perkara aku doyan duwe gak, luwih masuk akal duwe iku ning aku timbang ning kowe. Aku elek-elek kawan kiai di pengaruh, aku murid loro pelayon. Kiai rapati kiai, tokoh rapati, tokoh, proposal gebut. Karwan aku di umat. Tapi kita harus menghormati yang namanya rasionalitas, yang namanya kemanusiaan. Melalui dalam kitab-kitab diterangkan kenapa Nabi mengajarkan orang disuruh nyembah Allah. Karena nyembah Allah itu adalah keputusan rasional tertinggi. Bagaimana mungkin manusia yang punya akal, punya kasta tertinggi, kemudian harus nyembah batu pahatan, harus ngimani sama pohon, sama sungai? Itu kan merendahkan harkat manusia. Bagaimana mungkin Anda yang rasional, yang mukmin, kemudian percaya sama uang? Sementara kamu tahu akibatnya nanti neraka. Bagaimana tingkat keimanan kamu? Kamu kalahkan dengan makhluk yang namanya U. Mulane kula ngomong, paling banter sing kalah jagoku, tapi kemanusiaanku, keimananku gak kalah. Nah, aku sing kalah iman. Meriang. Akhirnya, wah, ini Gus ketoke kapan-kapan kula tetep iku sanut jenengan. Lho, kapan-kapan hanya iman saiki lha nek terus mati. Tapi jelas terus. Dene terakhir ngakon, nglakoni tenan jenengan ngalim suwe, nak ngalim wis jelas. Saya jelas kalau ngomong prinsip tenan. Wong kula teng TPS Tanopor jarene sing RT ini tukang jogo. Bar itu jelas hanya betul cangkem. Ngono ulama ora takok ya Gusti ora bagian ngomong sing sukses. Ulama itu takok ingin lho carane tahajud. Kula nu hanya ingin kembalikan fungsi ulama. Ulama itu jangan begitu tertarik kalau misalnya calonnya itu siapa. Aku buat sekali-kali takok carane tahajud, carane istighfar. Aku ulama, aja takok calon bupati di kira-kira dadi sapa. Maksudku ngono tok, ingin didik masyarakat. Kalau fungsi ulama itu tidak usah begitu. Lalu kalau kita takok ikut ora mbok mau kaya aku ngomong mlebu bilik. Lah jenengan jelas sinten? Jelas pangeran. Artinya kalau ulama itu kan ciri utamanya ulama yang mayat dulu Allah, orang yang selalu berkampanye, tidak bosan-bosannya ngomong supaya orang mencari Tuhan fafirru napa? Sekarang ulama orang disuruh ngajari nyari wali kota, nyari bupati. Ulama kok ngajari uang nyari mah. Sudah kita kan punya kriteria fikih baku, pilihlah pemimpin yang baik. Ya sudah kita lakukan saja. Jadi kok orang pokoknya kita syariat, pilihlah pemimpin yang ya sudah itu saja kita lakukan. Kalau kamu macam penurut syariat, kecuali kayak maklar kasus atau tim sukses ya kono maklaran kok. Tapi itu kan di luar koridor nopo keulang. Nah, ini RT kulo tekan deh. Gua aku sekali-kali takoki carane tahajud piye, carane maca maca ismun fa'il sama wajib muta'asil. Nah, iku pakai fungsi. Nyemat di tenan, akhirnya ini tonggo-tonggo rawan ini. Yang tim sukses nak sowan kula ben mriyang tenan. Paling banter teman kula, pokoke niku aja fatwa nak kula niku wong dolim. Jadi apa ya? Kula mboten kepengin jenengan duka kok kamu dilawan. Pak, saya jangan seksual. Nah, kula bewe jiwa nyata ya pancet di pengaruh, pengiran yo ono ae. Karo wong ora ro dunya kok ditekir duwe napa? Pengaruh repot. Tapi kita sebagai ulama harus konsisten. Ya, ciri utama ulama itu mengembalikan manusia ilal aklil awal, akal awal. Lah akal awal itu tauhid. Jadi jangan katakan bahwa nasi itu pasti basi. Batu mutiara tidak bisa. Itu akal tani. Akal tani artinya kamu mengatakan nasi itu basi karena sudah wujud nasi dan didesain basi. Tapi kamu harus mikir kenapa didesain basi? Siapa yang mendesain? Setelah dijawab didesain basi yang mendesain Allah, ya sudah berarti masalahnya nasi kembali pada yang mendesain. Suatu saat yang mendesain bisa merubah nopo ciri utama nopo nasi. Misalnya digawe tidak basi. Seperti kita manusia, desain kita tidak abadi. Tapi nanti setelah kita jadi ahli surga, didesain abadi. Paham ya? Dan ini dan seterusnya. Nah, ini disebut ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Lalu tetap seperti Allah, al khalqu penciptaan wal amru dan segala urusan. Tapi kita cara berpikir kan selalu kena hijab. Dia selalu napa? Misalnya kita senang lagi senang wong wedok. Jenenge wong lanang wis tanpa wong wedok ya ora iso. Dan kamu tahu-tahu bikin kesimpulan gitu. Padahal kowe seneng wong wedok itu gantung sistem hormon yang diciptakan Tuhan. Nggih mboten. Sekali pangeran pun kowe impoten bar ceritanya. Nggih mboten. Ndak, kamu tidak bisa berdalil. Lho kita jenenge wong lanang mesti seneng wong wedok. Lho gak tahu-tahu ada kata mesti itu gimana? Kamu sekarang didesain seneng wong wedok karena hormon kamu normal, birahi kamu normal. Tapi setiap saat Allah bisa merubah desain itu. Misalnya kamu diciptakan impoten atau punya kelainan seksual, langsung seneng sak jenis atau seneng sak cilik, langsung berubah. Makanya sebetulnya Allah menciptakan waria, wong sing ngalami homoseksual, ngalami penyimpangan seksual itu untuk menunjukkan bahwa desain-desain wong wedok mesti senengi wong lanang mesti seneng wedok. Itu tidak pakem, desain-desain yang bisa rubah terserah sing desain. Malah kok fatwani. Jadi waria itu haram. Seneng lho fatwa. Lho, kalau sering ketemu wong oke, santri kula ngomong Protestan. Saya itu kalau habis dari kerja di perawatan pertolongan puyangan sering ngekei duit waria. Nanti di ya, Pak, santri. Gus, waria itu haram, kok sering jenengan kayak gitu. Ya, nah sudah kok ora ono sing haram. Sing dadi waria itu nak merano waria itu haram. Tapi sudah ora tau haram. Fakir wis ngajari medhit, sudah ora tau haram. Cek lonte, cek maling, sudah tetep apik. Sudah ora tau napa? Sing itu kok fatwani fikih gini loh, orang normal yang lelaki bisa jadi lelaki, perempuan bisa jadi perempuan. Kok macak lanang, wong wedok macak lanang, wong lanang macak wedok. Dan dia dalam kondisi normal itu haram. Tapi kalau orang sudah didesain Tuhan, dia itu memang punya perilaku yang desainnya sudah begitu, mau apa? Saya kowe isin mangan ning dalan, kowe isin mangan ning tong sampah. Mergo tetep jadi desain di harga diri. Tapi tak ada desain itu. Ya ora isin. Waria juga sama. Dia punya desain saraf yang beda dengan kita. Jika dia begitu tidak mau. Itu rasa gede, kok kersane Pengeran. Aku ora usah mbok iki, aku wis bar, lakon kok wis bar. Akhirnya dia mikir. Terus tak tambahin malah, tak menisan. Turun lagi gedeng faktore sitok. Mergo iku ora adik, ora pacaran, ora keluarga. Cara iya mesti kita akeh. Pokoknya kalau tak singgung makamnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu tenggene tafsir-tafsir. Tenggene ayat وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات. Nabi Ibrahim tidak jalan-jalan Pangeran yang langit. Didelok, tidak delok orang yang ada di bumi. Ketika melihat para pezina, "Hei, menurut kamu gimana para pezina ini?" "Bunuh saja, ya Allah. Mereka makan dari rezeki Engkau, hidup di bumi Engkau, tapi mereka zina." "Iya, ya, dipateni." Sono para pembunuh, para begundal. Cara kowe piye? "Pateni mawon, mangan rezeki jenengan, urip teng bumi jenengan, tapi ngrusoi bumi jenengan. Kon mateni, pateni." Walhasil suatu saat Nabi Ibrahim dikongkon nyembelih anaknya. Anak nyembelih. "Gusti, ini anak kula, وثمرة فؤادي, buah hati kula. Kok jenengan nyembelih iku sepundi?" Dari alasan Ibrahim niku anak. Terus sampai Pangeran, "Kowe ora eling, di malam kowe tajak roh alam malakut. Kowe takon, tak takoki, wong-wong sing nakal kuwi. Jare mbok kon mateni. Iku kawula aku sing gawe aku atiku ya lara. Aku sing gawe kawula aku, kowe usul-usul kon. Saiki kowe anak tak kon mateni keberat. Aku ya lara atiku jare. Aku dadi Pangeran ya lara. Iku hamba sing gawe aku, kowe usul-usul kon." Semenjak itu Nabi Ibrahim tobat, gak jadi ekstrim. Lho, ini wonten kitab. Lho, saiki santri, contoh gampang, cah pondok sing latihan ngaji fikih. Nak ana tangga pondok katokan cekak, wong ora nut syariat neraka ben. Tapi dia nak dituwek seneng cawe itu sing ngono, muga-muga tobat. Paham? Lha sampean ki ngoten. Sampeyan nak wong nakal wong liya, iku sampean wong ono nakal cah nom ora mulih wae maghrib keluyuran ning dalan. Tapi kalau itu anak kamu, "Gusti, jenengan sepurane sing kathah." Hukumnya rubah. Karena itu anak. Mulanya banyak cerita-cerita kitab Samawi, betapa adilnya Tuhan. Karena manusia ternyata masih pinter berpikir pakai level 2 itu tadi, العقل. Hanya Nabi Muhammad, yang cerita-cerita kenabian yang sukses dari عقل الأول, namun kan ini. Lalu dari سيد الأولين وال Nabi Ibrahim, Nabi Nuh itu selesai menusuk. Misalnya Nabi Nuh kon dakwah, bareng kapal dipasutno mati kabeh. Bareng Nabi yang dicoplok jerit-jerit. Nah, salahnya apa, Gusti? Nabi kula jenengan coplok. Kowe tak kon dadi nabi, tak kon dakwah, nah mati kabeh kowe dakwahi sapa? Ya ora dadi nabi. Mulane Nabi Muhammad nabi sejati, pas kaum gondal jadi ndonga, "Oh masih قومي فإنهم لا يعلمون." Gusti, kayak ini gaya mereka itu orang nggak tahu. Pengiran itu ya Pak, sing sabar ae penyakit. Nah, ben dadi nabi terus ya ben orang nakal. Mulane kita dadi kiai orang nakal kok muncul. Lah untuk kabeh kan itu dadi kiai. Paham? Nabi Nabi sadar ya, nah, ini maksud Nabi keliru. Wong senine jadi nabi, jadi ulama, jadi peneliti, jadi pencari kebenaran itu senine ya kalau masalah ono tantangan iki. Kok tantangannya bilang bilang. Paham ya? Makanya ini kalau balik balik. Cara berpikir Tuhan itu lewat الخلق الأول atau يبدأ الخلق atau أنشأها أول apa? Makanya orang-orang kafir artinya ومنهم من يؤمن به. Artinya banyak yang iman. Nak kowe janggal ambek ba'ats tangi saka kubur mergo wis rupa tulang belulang sing hancur, harusnya lebih janggal dengan wujud kalian yang sekarang. Karena dari tanpa mati. Ini disebut هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Jadi bahwa manusia itu pernah ada periode di mana dia tidak siapa siapa. Misalnya saya kelahiran tahun 70, zaman tahun 50 saya gimana? Sampai kelahiran tahun 50, zaman tahun 20 gimana? Tanpa siapa-siapa kita tahu-tahu wujud. Loh, kenapa kamu tidak menyoal wujud kamu yang sekarang? Malah menyoal wujud kamu yang nanti. Wujud kamu yang nanti itu seri kedua setelah ada fase wujud itu ringan bagi Pangeran. Apa? Mestinya podo-podo wong kangelan yo gawe sing saiki lho rada kangelan, mergo tanpa mate. Mate. Iki sing disebut ayat وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون وهو إعادة الخلق ku أهون luwih gampang عليه ing atase Allah. Mengembalikan ulang dari materi yang ada, yaitu ba'ats sangka kubur itu lebih mudah bagi Allah ketimbang menciptakan zaman pertama. Mergo tanpa napa? Materi. Mulane aneh tangi sangka kubur kudune aneh sing wujud saiki. Akhirnya wong-wong kata sing iman. Di sini disebut ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا ya napa? يؤمن. Mun kula terusaken. ومنهم من يستمعون إليك. ومنهم lan iku setengah saking kufar, من utawi wong يستمعون kang ngrungokno sapa من إليك maring sira. إذا قرأت nalikane maca sira القرآن ing Qur'an. أفأنت تسمع الصم. أفأنت ana ta sira Muhammad تسمع iso ngekeki rungu sira Muhammad الصم ing wong sing kopok. Wong sing budek. شبه nyerupakno sapa Allah هم ing kufar بهم kelawan الصم. في عدم الانتفاع dalam anane ngalap manfaat بما kelawan perkara يتلى kang den waca apa عليهم ing atase kufar. ولو كانوا lan yo ana sapa kufar مع الصمم sertane kopok iku ليعقلون ora akal sapa kufar يتدبرون. Jadi wong sing ora kena diterangno wis kopok ora duwe napa? Akal dari Quran. Wis kopok ora duwe napa? Akal. ومنهم من ينظر إليك. Lan iku setengah saking kufar من wong ينظر kang ningali sapa من إليك maring sira. أفأنت ana ta te sira تهدي iso nunjukno sira العمي ing wong sing picek. ولو كانوا senajan to utawa lan yo ana sapa kufar iku لا يبصرون ora ningali sapa kufar. شبه nyerupakno sapa Allah ing kufar بهم kelawan العمي utawa في عدم الاهتداء ing ora anane untuk petunjuk. بل أعظم balik luwih berat. Mergo فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. فإنها untuk sak temene kita iku لا تعمى ora picek apa الأبصار pira-pira peninggalan. ولكن تعمى tetapi ne kopok utawa picek apa القلوب apa ati التي rupane ati في الصدور kang ing dalem pira-pira dodo. إن الله لا يظلم الناس شيئا. Satemene Allah لا يظلم ora nganiaya sapa Allah الناس ing manusa شيئا babar pisan. ولكن الناس tetapi utawi manusa أنفسهم ing awak dhewe الناس iku يظلمون iku nganiaya sapa الناس. ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار. Lan dinane jire ingsun ing wong akeh, كأن kaya-kaya jeneng kelakuan كأنهم iku لم يلبثوا. Iku ora manggon sapa الناس في الدنيا ing dalem donya أو القبور utawa ing dalem kubur. إلا ساعة kecuali sak mongso, kira-kira niku 2 menit setengah. Wonten pakar sing ngitung kira-kira 2 menit setengah atau 2 detik setengah. Pokoke tiyang teng donya cek 80 tahun cek napa cara wong kuno iku kaya wong mampir napa ngombe. Jadi kira-kira nek dibanding umure donya kabeh mulai Nabi Adam sampai kiamat. Kira-kira ning donya ku 2 menit setengah. Pinten? 2 menit setengah. Jadi dibanding miliaran tahun dengan durasi waktu nanti juga abad selamanya. Kira-kira ning donya cara wong kuno napa? 2 menit. Ya 2 menit setengah wae kok kakean kasus, kakean manuver, urip 2 menit. Nah, lumayan nak dihitung 2 menit. Lah kok boten sampai sepundi? Sampai hitung secara hukum sosial mawon ngoten. Kita cilik ora karep urip nganti umur 10 tahun. 10 tahun nganti 20 tahun ABG, Facebookan digowo lagi. Engko 25 tahun misalnya santri soleh mulai mikir latihan nyai, langgar pendeng, umat ra duwe, mertua kurang, soalnya bingung. Lah nak jebolan kampus yo nggawa stop ngalor gitu. Pokoke umur bingung. Engko sukses umur 40, 45 tahun, mulai di masalah. Mbok jeneng kuwi nggo kasus kayak nggo apa, mulai ruwet. Eh, pas puncake karir, pas puncake mas. Terakhir karirnya yang berutang. Artinya nak boleh hitung, sing jan nikmat tenan ku nek dihitung. Itu kira-kira ya 2 menit setengah. Kita 6 menit, 2 menit setengah. Ini pun dihitung ulama-ulama yang ahli muka. Ya kita, lalu 2 menit setengah dari Quran itu saya kesuwen. Mau saat aminah, saat itu kiai guna mana ini sak menit, sak detik. Ke saatan itu sak detik. Ke bahasa Arab dakiko itu bahasa Arab anyar. Detik itu tidak ra ono, anane jam itu mau jam kalian apa men. Iku saatan itu cara isim nakiro niku litaklil, dadi mau sak menit, mulane cara kuno nak darani wong ning donya kaya mampir. Jadi mlebu omah metu meneh kira-kira 2 menit setengah. Kita wonten iki pinten-pinten iki. Yang ngono kok kakean ting. Nah, sebenarnya ning akhirat kok sampai temen dihisab, srengenge wendek, muamal ra duwe, kuwatus wae. Itu terus kukar kukur Gusti. Wis lara tenan sebenarnya. Wah, kula nu pede. Kula nu pede kalian Pengeran. Kula tak cekeli hadis Allah ora bakal nyiksa atine wong sing jerone ana Quran. Oh, ora pantes ngapal Quran disiksa, ora pantes. Ora pantes. Kok nak kaya sampeyan kan ora hafal Quran, jadi gelem ra gelem boro-boro waduh waduh. Nah, malaikat malah tertarik itu. Nah, lama hafal Quran goblok-goblok sing diwiridno nggih napa? Jadi wonten cerita wonten teng kitab itu. Wonten tiyang dilebokno neraka. Wonten apa iki dan ya kanan yang mana itu. Malaikat-malaikat janggal. Kowe wis mlebu neraka kok kecewa karo Pangeran, apa tetep ae ya kanan wiridan. Ya jawabe enak. Neraka ya wae Pangeran. Aku ning neraka ya tetep kawulane Pangeran. Jadi tak puji tetep malaikat-malaikat mau Pangeran. Kok ngono kok neraka. Lu swarga. Orang wiridan keluarga. Wiridan mereka no. Lah mulane cerita-cerita ning wong kok dadi penduduk neraka selawase alamatnya gampang. Waduh, boke muda, waduh, neraka selawase. Kowe tak warai resep. Lah kowe ora mlebu neraka selawase, kowe tetep wiridan ya subhanallah ya. Angger gak iso, aku muni waduh-waduh, malah tertarik malaikat. Lho tenang sih. Tapi sing koyo sampean iso tenan ta ora sing neraka muni ya kanan ya. Engko nang bunga. Iku wae ulama dene. Ya wajan. Ya wiridan ya kanan, jelas tengene riwayat hadis itu ya kanan ya manan ya kanan ya manan. Ya tenang kok. Alasannya sederhana. Neraka wae jenengan, swarga wae napa? Ya damai. Swarga ya tenang-tenang ya. Nah, biasanya wong sing jatah entuk rahmat itu zaman ning suar, zaman ning nerakane niku pun oleh bunga-bunga wis bener. Oleh bunga-bunga wis napa? Lha kuwi cerita-cerita ahli neraka sing ditolak gara-gara pola bunga-bunga itu bener. Paham ya? Pola bunga-bunga ini napa? Eh, baru sampai mati yang bener. Waduh, gue ya, sing muni ya Allah, sing Rasulullah, sing macam-macam. Nah, kula mboten pengen. Mati ya baik guyon tau. Kula iki dikanca mati rong dina lah. Gus kula mantep mati. Susah apa. Guyon mek kula nu dina Jumat, malam Ahad mati. Ora kalau mantep mati ya guyon, malah kayak rong dina. Guyon wajib kok sakit. Guyon ngawal syukur. Susah mendekati putus. Guyon. Kalau bayang mati ada yang bertua matur nuwun Gus, suatu mati ora mati mentes. Tak kandhani. Lha nek tak kenang cerita Jalaluddin Ar-Rumi. Jalaluddin Rumi niku sing damel tarian napa? Rumi. Tarian Isak. Tapi itu Jumatan, itu terus saya kelas Jumatan. Mari tutuki wong P3. Walhasil dia di tarian apa? Muridnya kuat, jalur sinten. Bareng dia sampai mati, mulai persiapan mati, menunggu murid-muridnya do nangis. Dia sumpah dan sumpah banget. Apa murid-murid? Kowe mau nangis. Hari-hari yang saya nantikan ya hari ini. Darani iki dino pengantin kuwi. Mulane nak sing pertama ngistilahno kematian iku pesta pengantin di sinten, Jalaluddin. Aku wis suwi nyesal keterpisahan mbek Allah gara-gara kumpul kuwe-kuwe. Iku masa-masa ketersiksaan, mergo masa-masa keterpisahan mbek zat sing tak sayangi. Lah, saiki aku mati berarti ketemu zat sing tak sayang. Maka hari ini hari pesta bagi saya. Wah, muridnya ora paham apa malah pesta. Sampai saiki yang wong-wong kendel mati jadi malam apa? Lah, saiki digo sandi teroris. Bom-bom bunuh diri sandine malam apa? Lah, Indonesia nggak paham, ora tau ngaji. Sajane roh dari buku harian teroris atau tulisannya malam pengantin. Tapi Indonesia yang nggak tahu ngaji. Jebule hari yang ditentukan bu bom nopo? Lah, akhirnya kan terkenal tuh TV TV. Iya dong ya. Sampai terjadi tapi ya Indonesia kan biasa roh yang terjadi. Tapi itu istilah kuno kan. Kulo niku gadah buyut-buyut sing alim, sing sing sugeng, kulo menangi. Wong-wong kuno nak duwe sawah, niku wajib dikekno anak-anak, kecuali sitok. Biasanya nggo ngrumat matine, paham ya? Ngrumat apa? Kulo beda pernah sepuh tak apa. Mbah, boleh dibagian anak putu nang bar. Ora kan tak kandhekno sitok. Nggo nganten kuwi. Jenengan itu kok dadi nganten. Yo mati lho dadi nganten. Jadi sebetulnya istilah itu istilah kuno karena mulai sinten, Jalaluddin. Sebetulnya Jalaluddin Rumi juga bukan orang pertama. Yang dalam kisah sahabat yang jelas itu ada riwayat sahih itu Bilal. Sayyidina Bilal ketika mau kapundhut itu penggemarnya dia nangis. Ketika nangis dia yang diami, kita koi. غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه. Justru aku nak mati, aku nang ketemu Kanjeng Nabi. Aku nak urip terus ya kowe terus. غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه. غدا ing dalem sesuk نلقى ketemu ingsun الأحبة ing pira-pira wong sing tak senengi. Rupa-rupane محمدا وصحبه. Jadi saya bilang, ya aku gara-gara urip awak kowe. Aku wis suwe menderita karena keterpisahan mbek apa malah kumpul kowe kowe. Ada terus terkenal saya Jalaluddin Rumi. Lihat jeritan jam. Udah ini tak ada jeritan. Kenapa sesuatu kalau bunyi itu menderit dengan suara menderita? Misalnya bambu ketemu bambu. Kenapa menjadi jeritan bambu? Itu cara Jalaluddin Rumi. Semua yang di alam raya ini, kalau bersentuhan itu menimbulkan suara yang tidak enak. Itu suara penderitaan karena keterpisahan. Dari Jalaluddin apa? Lihat jeritan bambu, itu menyesali keterpisahan. Cara itu Jalaluddin. Lah, kowe kere lah mati rawan yo gak ngerti tadi. Imane tambah iman paling kacau, wong kere tapi ra wani. Duwe ra duwe, kasus akeh, utang akeh, tangga ora seneng, tetep ae seneng urip. Karir ra duwe, reputasi ra duwe, prestasi ra, tetep ae seneng apa? Cuma orang panjang umur. Putune arep mati, dia menjodohkan panjang umur. Repot, ora sambung. Kulo boten nate ndonga panjang umur. Mboten kepengin. Yes, ben. Kulo boten krono tasawuf, kulo gak ada pengalaman ilmiah. Nabi Ibrahim nanti keterucut yuk dawa panjang. Kadene merasa nabi, soalnya wong ajar lah, wong masih panjang. Ambil Pangeran lah dijawab yo. Pangeran meneng ae. Padahal mau menjawab ya roh mungkin nabi. Masalah hasil bar meneng ae udah pirang jam nopo wonten tamu sepuh tua. Disuguhi anggur meler metu meneh, angger disuguhi dikuyah meler langsung dicabut tuh. Dicancel. Boten tiga. Terserah jenengan. Tapi ya dasar kiai, tidak semua kiai cara ngambil kesimpulan kayak saya. Ya ono kiai di seneng urip. Lah, malah dongane kabeh Gus panjang umur sehat afiat. Wah. Ya ora ono sunat tua ngono ning ndi kok wong tua ya kan. Nah, iku nantang sunat tua. Lha kula tau dibantah iki lha nggih. Mulane ditambahi panjang umur, sehat. Niku tentang sunat tua. Ning piye wae sunat tua wong tambah tua ya tambah penceng kabeh. Ora ono sunat tua wong tambah tua tambah kan. Karepe iku Pangeran udah ora kepenak. Nah, kula boten tidak termasuk yang punya mazhab itu. Kula boten cocok kula. Saya cukup bernyali untuk mengikuti para nabi, sampai kita rawan. Lah, potongannya sampai rawan. Silaturahim ben panjang. Kena mangan napa anggur terus melek meneh. Terus mikir. Gusti boten itu. Padahal nak di Jawa itu ora sekedar melek. Anak mulai boten rumah, mantu mulai judes, putu wis di dunia baik buka urusan mbek baik. Akhirnya mati ini kedua kembali anak putune lara. Salah itu panjang. Pangeran ora tawaran. Dene wis dadi pangeran wis suwe. Yo paling penak. Ora usah mbok terangno, ora usah mbok warah. Makanya kalau nak donga, Gusti jenengan pun pinter. Jadi tahu yang terbaik untuk saya. Pak, ini mana? Mendorong tahu apa kan? Anta alam, jenengan sing langkung. Zaman tidak dunia itu karena itu Pangeran bawa yang menguntungkan. Ya, Pangeran beda politik. Enggak, jenenge ngajak politik apa? Pangeran. Boleh sisi sing mengun. Wah, nanti dibantah, mulane ya Gus. Maksudnya ra kaya sing cerita Nabi Ibrahim panjang umur, sehat. Wah, tentang apa? Sunnatullah. Padahal jelas-jelas ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله napa tahwila. Nah, jadi sunnatullah pasti tidak berubah. Ning timbang nek wong tambah tua tambah kacau. Ya tambah reng. Iku orang tambah nak ikon. Mungkin terus. إلا ساعة من النهار, kira-kira 2,5 menit. Hitung piyambak. قد خسر teman-teman, يتعارفون kang saling berkenalan sapa ngakeh بينهم antarane الناس. يعرف tegese saling berkenalan sapa بعضهم بعضا. Sebagian wong akeh بعضا sebagian إذا بعثوا nalikane den tangekno sapa ngakeh. ثم ينقطع mongko dadi putus sapa التعارف apa saling kenal. لشدة الأهوال krana bangete tragedi, bangete prahara. والجملة te jumlah حال حال مقدرة kang den kira-kira ana متعلق bi to dadi ta'alluq itu. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله. قد خسر teman-teman kuno sapa الذين wong akeh كذبوا kang mendustakan sapa الذين بلقاء الله kelawan dina ning ketemu Allah بالبعث tegese kelan tangi sanga kubur. فما كانوا lan ora ana sapa ngakeh مهتدين jumlah petunjuk kabeh. Wa.